Ana santri cepet payu rabi, ana santri durung-durung payu rabi. Mumpuni. Genake pemuda Pancasila dendam karo nyong nggih. Nyong bisane tekan seprene 27 tahun urung nikah, bukannya ora payu ya sur. Hello. Sing antri pirang-pirang. Tapi walaupun sing antri pirang-pirang kan ora langsung ditampani, Bu. Angger langsung ditampani ya uliye glandongan nyangan-nyangan. Loh, nun sewu, Bu, begini. Santri nek sing cepet payu rabi, leku manut karo kiai. Lulus sekang pesantren langsung dicodokna karo santri pada deneng santri, dadi lulus saking pesantren langsung payu rabi. Lah nyong bisane urung payu rabi kuwi dudu ora manut karo kiai. Kulo justru manut banget karo Pak Kiai. Soale ngendikane Pak Kiai, santri sebelum usia 27 tahun adalah masa emas untuk ngabdi teng masyarakat. Mulane nyong tekan sebenarnya durung payu rabi. Yo maaf, Bu, jangankan kulo, jenengan wong wadon ki kudu milih. Kenapa kudu milih wong lanang setelah Anda berumah tangga? Wong wadon haid datang bulan, maaf niki rada kasar rada vulgar. Wong wadon haid datang bulan kok nganti ora ngerti carane adus, carane haid sing bener kepriwe, carane toharo sing sae sing bener kepripun, maka sing haid sing wadon sing tanggung jawab sing lanang. Dunia akhirat niku. Sampai-sampai wong wadon nembe babaran, kok setelah babaran orang ngerti mandi wiladah, niku sing tanggung jawab seorang suami nganti tekan akhirat. Mulane ana santri cepet payu rabi, ana santri durung-durung payu rabi. Mumpuni maning. Ya ora apa-apa lah nggo nyong pengen nggo contoh ya ora apa-apa. Mulane Pak, niki kita dilengaken wong lanang-lanang. Insyaallah ontene majelis taklim tanggene tarisi, muga-muga tiang kakung-kakung bapak-bapak ora kalah karo muslimat Fatayat. Muslimat Fatayat pun ngaji rutinan, bapak-bapak aja ketinggalan. Setuju? Sepakat. Delingaken kali Mbah Soleh Darat tanggene kitab nyanggene ku kitab majmu. Ngumbahi ari-arine bayi kuwi tanggung jawab suami lho. Halo. Sepele banget ketone Pak, sepele ngurusi hari-hari, tapi ikut tanggung jawab seorang suami. Maka seorang suami ngrumati hari-harine bayi putrane piyambak tidak boleh duwe rasa jijih. Soale nganti seorang suami ngrumati hari-harine bayi kok nganti kerasa jijih, menurut kitab majmu ibarat irunge gruwung tapi ora sadar. Sing ngerti irunge gruwung malah wong liya. Karena napa duwe rasa jijik kok karo ari-ari bayine dhewek? Lho bayine piyambak niku darah dagingnya sendiri. Maka nek nyuceni ari-arine bayi diniati dalam rangka ngajari wudu karo putra-putrine. Ora pareng hanya dikupyak nang kali. Ora pareng gone ngupyak be malah karo sikil. Dume gara-gara jijik, mulane syarat adate ngrumati ari-arine bayi setelah disuceni diniatna wong tuane ngene kuwi lagi ngajari wudu karo anake, njur ari-arine dibungkus teng kendil. Leres nggih? Mriki tasih wonten adat ngaten? Pertahankan. Niki wonten maksud dan wonten tujuane. Dilebetaken kendil terus dipendem. Mereka digantung apa dipendem? Digantung. Oh, nggih. Ngeten. Menurut kitab majmu, dipendem niku karena memang kaya dene dikebumikan kaya ngubur jenazah. Niku dipendem maksude. Walaupun ari-ari, Bu ya Allah, ari-ari niku yo termasuk bagian badan kita. Mulane kita ngetoki kuku. Niku mboten pareng sembarangan. Ketone memang sepele, tapi asli dasar syariat ngetoki kuku niku justru bagiane kuku niki disemeki tanggene kertas, napa dene tisu. Mangke nek wis disemeki kertas, disemeki tisu, dikumpulaken dados tunggal, njur dipendem.
Karena niku bagian anggota badan kita. Nek sembarangan niku malah akhirnya nggo empane setan. Dipangane karo setan, mulane kudu dipendem kaya dene dikebumikan kuwi wau. Maka nek wonten ari-ari ingkang digantung, alasane dukun bayi niku walaupun digantung tapi kan teng kendil. Kendil niku digawe saka lemah. Alasane tetep pada baik kaya dene dikubur. Tapi maaf syariate sebenarnya mboten digantung. Bisane wonten daerah ingkang ari-arine bayi niku digantung mergo daerah niku musim banjir. Mereka banjiran. Oh, ya. Berarti niki ada tradisi yang memang dimaafkan karena memang keadaan yang darurat. Mereka gone banjir. Ya pada karenggonku. Karena gentasari pecangakan mujur ya nu langganane banjir. Dados onten sing digantung, onten sing dipendem. Karena min memang onten sejarah pas dipendem niku ternyata munggah mumbul kendang kenang banjir. Sebab gara-garane tanggule kali jebol, malah akhirnya jur kendile niki melu kendang. Sing akhirnya digantung. Yo, insya Allah muga-muga adat tradisi niki bukan karena memang unsur kesengajaan, tapi karena darurat. Ngaten nggih Bu nggih. Niki lake napa tenggene syariat ada satu tradisi yang menjadikan dimaklumi. Contoh, pernikahan dipun wastani mahrul mithli niku menyesuaikan tradisi adat daerah kampungnya. Nuwun sewu, niki ngajine sampai jam 1 siang kan? Ya kan kula minggah mau jenengan perjanjian. Ya munggah jam 10 seprapat. Mudune kon jam 1 ya kan? Maksudnya kayak ngajak ki penting banget ki ngomong. Nek ngaji nih penting kan buket banget bu. Nek kis buket kan gue ngaji kis kayak gigi. Kue ngaji nih wis enak buket banget dan nganti telung jam ya apa apa mengkok. Ya jajal kon jalan kuat apa ora. Ibu nih ngaji sampai jam 1 siang kuat. Kuat. Bapaknya sanggup. Oh bapak kesanggup ibu nek kuat nyora melu-melu. Onten syarat mahar namanya mahrul misli. Napa niku mahrul misli? Mahar menyesuaikan tradisi kampungnya calon nganten wadon. Pak lurah, pak lurah ben boten ngantuk. Kula tanglet pak lurah. Mriki teng tarisi mahar niku rata-rata pinten juta. Dalam-dalam. Ya Allah, jawabane pak lurah apik banget. Mawa-mawa. Lawas banget nyogera kerungu basa mawa-mawa gue. Mawa-mawa. Ya bener. Kulo niki wong ngapak asli ngapak bu. Kulo kelahiran Gentasari. Ya Cilacap tanggane jenengan. Cuma kulo nek ngaji teng daerah luar Cilacap. Niku kulo mboten saged nganggo basa ngapak. Nun sewu bukannya kula isi nganggo basa ngapak niku mboten. Nyong ngomong nganggo basa Inggris tetep keton ngapake. Mboten ilang identitas saya. Kula ngomong basa Indonesia sefasih-fasih kula ngomong basa Indonesia tetep keterang ngapake. Tapi nek nganggo basa ngapak sedina-dinane wong Cilacap digawa maring Jawa Timur ya nyong ditinggal bubar. Mung kana ora ngerti. Mulane nyong krungu mawa-mawa ki nyong kemutan. Lawas banget nyora krungu basa wong ngapak. Anak genu ya, nyong ngaji nang lebeng. Nyong ngaji cerita wong lanang kuwe kewajiban sedako wajib maringi baju, nukokna baju nggo sing wadon. Wong lanang sugih memberikan sedako wajib, nukokna klambi setahun ping pindho nggo bojone. Nyong ngomong, kene wong wadone pada dituwa nang klambi apa ora nang bapake? Lah ana sing semora lah, ngaing iki. Lawas banget ora krungu basa ngaing. Krungu maning jeneng lebeng wingi. Nyong begeget kepingkel-pingkel. Lagi malah ketemu sedulur ya kowe Pak Lurah jape mawa-mawa. Pak Lurah mawa-mawa ngaeng niku jan ora ana nang basa kanang-kanang jan mung Cilacap tok. Wong Banyumas bembo nyong ora ngerti ana apa ora kowe.
nyurung takon saleker wong Banyumas asli nek basa Cilacap jan ngaing rumah-mama gue lawas banget nyurak rumah baca gue kerumah niki nang kene Cikaronjo ya mama